Dan kebiar sedatari jaranan buto. Yo bebarengan ngayahi karyane projo. Trime selendang sutro ilo. Ana wujudan manungsa dudu manungsa kewan dudu kewan. Setengah kewan setengah manungsa wujuding jam setan ya iki. Lho. Dapyak triaksa kang rasa lumampah. Ora kaya candraning Jita Pujita. Asu dadang lupa alkohol. Ganteng ora enek ya iki lho. Oh. Lho kabyake coas. Kaya pager. Lho edian. Lho ye. Lho ye. Ayo, as, Lola.
Prapsaning risang lalendra gegedhuging jagat ora kaya kobra lumampah jone sasana agung cinandra glangsar lakune Rajurit Panus maning dacalanat leteking jagat kenaglaning pauna. Bra, kene le. Wih asu iki. Kene jaranane kene. Wah. Anggerene wong ayu pikiranmu lah kok bubrah. Wah, anggerene wong ayu ketularan jita kelakuanmu. Iya. Wes tenang, mitrane bagamu sing bagian penak tenan. Rajurit, ora perlu kakean cerita. Dina kita bacotke lelakon tangkep yake dina iki. Yo, Sajae budale golek dukun lho iki. Yo. Yo, pas. Enak tenang. Yo, ayo, Kopro timnya Selendang Sutrojo. Ada Nova, ada Dadang, ada Cito, ada Kopro. Ayo bro. Siapa Pak Kopro? Yo, Kopro lagi. Lah iya. Ya gila, Mas Kopro. No. Ayo. Asu tenan. Golek jam ya pas. Lah iya. Ket mau. Ora sangge serampat nek karo aku tenan ya. Buta dadak nggih serampat. Heeh, iki pamundutan kae mau. Oh iya. Heeh, pamundutane. Ayo to. Modelmu dadan ana wis sesuk ya. Iya, lir pedote banyu pamundutan dipinangkani, ngesor ora le protes. Wes to, Bapak bagus to. Seru ngarepaken bisa kumpul
Paling dua gel Ngelalekno kabeh aku nang tiangannya Mula sun sing tau bisa aduh urip tanpa riko mongkir rasa tangsan gawa tos sonjau sepuro isun yoro sing kepengin koyo pianyulan lengo tangisun narapi koyo lintang nulian bisa karonan solan riko sesandingan urip bebarengan sampai mandeke zaman lir padote pianyu isun nyoro sing kepengin koyo pianyulan lengo isun darapi koyo lintang anulian bisa koronan selan riko sesandingan urip bebarengan sampai mandeke zaman lir padote pianyu Yes. Yeah. Yeah. Bacokan perang tanding gila-gila. Las. Ayo, ya, lo, itlas, ayo, Ya jiwa rasa kekuatan ini mapan jening kobra. Eling-eling kobra tutu manusa lumrah. Dasar to kepanjinganing bangsaning jin setan. Ngayunake panantang maju lemalagan perang tanding. Doi, eta. Yo, pas. Ya. Ye. Oh. Loi, pas. Ya. Iki pas. Ojar kowe. Ojo. Iki sing kok jauh kowe. Doi. Lo pas. Eta. Lord,
iki Mutiar lo Joy Indah lo as ayo ketika kowe kopro maju ngako sekti mahambara ayo maju kowe lo gila jeta cinta lo la joy as jeta lo wah Mutiar gedeng siramu bongko kowe. Aduh. Rame kang samya bondo walang ayuda ngadon pupuh jone palagan. Padha-padha sekti mandra gunawani munggah blabar kawat cinencang ora kaya ratu kondang prajurit kekasing dewa kobra. Kang lalika semono ngayunake panantang saya genter serame jan sapa pratan. Doi eta. Lo doi lo Oh, lo ikias lo ya ade do Mutiar bongko we mas lo kabat pinangka laku ning barat pingin ke laku ning kaden kang samya bondo weling ayuda kobra ngamuk punggong datan konyangga kang nalika semana sagunging para wadya bolong estu padha ngupaya kekuatan sekti linambar daya angin daya bumi daya geni daya banyu kaukulan akasa kartika lumantar sesaji kang nalika semana semedi saluku juga katrimah anggenipun semedi apa tetandane kuku sing dupa sumundul ngantariksa miyak jagat wetan kulon kidul ambabar gondo arum pratandha katrimah kang sinedya kang nalika semana pujangganing kraba ngebat udeng kondang kang nalika semana takluing gemelaring jagat pralambita Kasi kang nalika semana kobra ngadeg jejeg datan ngerti sangkan parane wilahi sineblah daya kekuatan rebah kapidara kang nalika semana oh la aduh yo
Ayo mateni Kobra. Loh. Loh. Yo. Wis kaya ngene ayo aja melalamahi manungsa Kobra ayo lolo. Kobra tanding kala iki lho. Selendang sutra. Yo. Ayo sing jenenge Dadang kondang kaloka ngeser heksa YouTuber iki lho. Dadang sing ngeser heksa YouTuber ya iki lho. Yo maju Dang. Weh Dang lah. Yo lah. Yo ya ya. Yo yo. Ayo yo. Modar bongko ye. Lah. Dan. Hei Dan. Salaman sik. Risa. Hei ayo. Loh. Lah. Ayo loyo lo motajin yo wah dadak mayan cok yo ayo Kobra bangka cowe Kobra modar cok lo ya lo ayo lo dase dan kulo Kobra lo yer as dengkule ke Belanda dengkule Kobra tak diantar dengkule iwana kan yo karo bayai yes kilo ayo lek wis kaya ngene iki tanding lho yo ya bayai to lho bayai ke Belanda yo as lho ayo yo ayo cita maju cita wah yo lo yo ya lo yo la cita la ayo lo ya ora dirasa ayo yo lah ya modar kok Jut tenan Jut yo gila Jut yo ayo Kobra selendang sutra kaya ngene iki lho lho canda dasmu lho oh lho modar kowe lah yo semua calok lo lah nyoba lagi bro oh lo ayo ayo Jut di pasir Jut yo ayo ya
Oh, alah. Lah, didelok iki lho iki. Yo. Oh iya. Lah, iki barange men iki. Iya. Loh. Ayo kalau tanda ke perkara kowe iki lho. Ayo. Loh. Iya. Iya. Tumpes tape tanpa bocor kowe. Ojo mlayu kowe yo. Ya lo. Itu sengok calok kowe. Lo cocok bro, yo ki bro kowe dasar paten le. Oh nyepelekne kowe le. Oh. Ojo mlayu kowe. No. Selendang sutra lho. Ayo. Lah, gila bro. Lah. Ayo sing urung. Juragane wedok. Lah. Bro, kae arep nyawer bro. Wah, su dadang. Aduh, Dak. Mlebu nang kene, Dak. Beh, wis piro iki mau. Mlebu. Ayo. Ola bro. Nah, ayo bapak arep buka. Yo, ya. Ayo. Lah, ayo digeser. Weh, lakone arep buka. Ayo. Ayo bro, marana bro. Lah. Dolano bro, timbangane penonton getun bro. Umpeng bro. Yo. Yo. Sing urung, ayo. Lah. Yo. Lo. Yo. As. Waduh, lah kok pinter meneh. Dia calon buta iki ya. Oke, terima kasih. Ayo. Cewek, sing urung. Ayo, nah. Sing jomblo langsung itu jodoh. Sing sekolah lulus tanpa ujian. Perawan untuk nomor WA. Ayo, kilo nyawero lho. Nah. Yo. Iya. As. Lo. Ajar sik yo. Lah ayo sik. Yo otiar kowe. Yo. Lakon modal pokok. Apik tenan iki. Lah lagi bro, bocah iki bro. Lah. Loh. Sudah tadi. Yo. Ya. Yo, ajar cowok dulu, yo, hei, lempot jar gue, ayo, lo, aduh yo, aduh,
tulungan le. Lah, aduh yo aduh. Oh, yo sikile Jito tugel modar kowe. Wah, ora apa-apa. Kowe mlebu ning jerone mitang karo Ki jane piye? Tina lho iki. Mas? Woi, setane nang kono mlebu ning kene lho. Lah ya. Woi, modar. Aduh moto getihe kuwi. Dang, tulung ana, dang. Tulung ana lho, Hei, miswajud. Lah, aja krecok ngene lho. Aduh getihe wakeh. Ayo. Ora iso mlaku kuwi. Ayo, modar kowe. Ya, tugel adoh la. Ya yo. Yo, pas, la. Ngece kowe. Kowe dadak ngece kowe. Ora trimo sikilmu kaya ngono, ora trimo kowe. Parat asu kowe. Nantang kobro. Nyopelake kobro. Sumuk nyawamu kowe. Pengen ngamak lawang neraka kowe keparate blas kowe, Pak. Ora ngono sih. Lah kok ya pas. Ayo semua kamera menuju Mas Jito ya. Gandeng wong ayu nyopelane kobro, Bu. Nyopelane kobro. Lah. Ayo. Lah. Wah. Ya kulo, Bro. Lah dirangkul, Bro. Ya. Lah iki. Wah. Ora padha karo sene omah iki ya. Wae nolong ame wae bakal, Bu. Wae nolong wangi, Mbah. Ya yo. Rumah saku lene wong ayu. Turunan yang sene iki lho ora tau neko-neko. Rene oyang, rada doyang. Lah. Was, aku bali ya, Pak. Sing tak puji parat ece dapurmu. Ana wong ayu arep apa dhewe kowe karepmu. Mas Supar par. Wah, Sidorungan ya. Lho, aku bali, Pak. Lho, aku jaluk barongan, Pak. Woi, aku jaluk barongan, Pak. Lho. Ya. Ayo sing urung, Bro, golekno, Bro. Lah. Ayo. Timbangane ra iso turu kok bengi ayo, sing arepe nyawer. Ayo.
Tangane ra iso turu tenan. Duh, ya. Lah, gelok, pas. Ayo, sing di rumah golek lho, lah. La. Ayo. Iya. Yo, as. Sisik kidul urung. Lo, ya. As, kakek bro, etan bro. Bunda cantik bro. Bujang bro. Lah. Ayo. Lah sing kurang timbang keton lagi. Iya, kurang sih bro. Lah. Itlah. Ayo. Iya. Wae lengo wangi, Mbah. Irunge kobra, wae lengo wangi. Irunge kobra. Lah. Ayo. Lah. Ya. Selendang sutro. Ayo. Hop. Lo. Yo. Lah. Yo. Lah. Yo. Hop. Yo. Lah. Ayo, bro, was. Yo, la, yo, la. Lo, ya, lo. Yo. Hop. Was. La. Yeta. Ayo. Awas. Cit. Asik. Tulungan. Cit, kleru, Cit. Cit. Sing mak tulungi dudu kuwi. Kobra lo tulungan lo. Wis supar kuwi. Wah. Ya. Dituntun karo dalan Cit. Lah, jangan nanti kelaru. Yo, as.